ngerasakan rin mangke kantun lanjut janturan eh neke gatesaken kauningan dumateng para pamirsa kakung putri sepuh anem nggih ingkang biasanipun seneng nggih seneng tumut jantur utawi tumut keramehaken ingkang mending kula suwuni kanthi tertib aman nggih ampun datesaken ingkang boten sae sekawit niki tontonan nggih. Nah, tontonan supados dados tuntunan. Menika. Supados dados tuntunan. Sekawit nek wonten mboten wonten tanggapan utawi hiburan nggih, sambat mboten saged rawuh wonten ing acara pagelaran seni pik binasan kelaras ing siang menika ingkang mundhidawi pun saking Bokoyono paguyuban saking Genta Pida Budaya laki dusun Kedungurin gumbul cetak Kecamatan Jatilawang ingkang dipun sesebut dening Bopo Mokarto alias Kastin. Nah niku eh dados monggo sami-sami sarang-sarang jagi keamanan nggih. Kata ini yang sebelah terakan ada semangge antara terni pun pak dari sini untuk berimasan antus purning pak giliran andi waras selamat aman betul betul alang sedengar penopo eh mata nuwun mungkin pun kata sakan eh sekat jamblang di entong lagi nih iya entong nang kene maksudnya ngesuk maning ngesuk kayak dia kali tanggal pira iya Yeah.
Sakit kekas libur wekdal sambun jam 3